Apa-apa piye? Nggih mengke nggih ngagem parikan. Oh nggih. Nggih kudu komplit. Siapke sinden-sinden engko Nggih, parikan disiapke. ya. Lang Rejo. Pak Lurah Narya ya oleh. Sapa iki? Yo alon-alon Denok bae. Tatin. Kowe sing bawa iki kon kowe. Oh nggih. Mbah. Aku ki nyenggaki. Saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Kok nek jenggleng tobat lho hati-hati. Lagi biasanya kendangnya meng tungglep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Karepe ning ijik enom iki. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrasmu gede, Mbah. Mbak ora ndek kentros. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah jare nek tuwa kentrasnya gede. Ngawer. Delok. Ngawur. Delok kentrasmu. Walah, titik. Sembrono. Lah salah marahi meni kentas. Lan marah kentrose kambil kok ora Lah nduk. jenengan duwe kambil apa ora? Lan duwe nang omah lan orang delok nang kene iki ya kentros apa? Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bunewu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kentos? Ya nyono arep delok ngawur. Wis ayo. Nyawa. Kok nyawa kentos? Mumbul. Piye, Pak? Kepiye kok ora iso ngepas? Pripun, Mbak? Kok ora pas? Wah, lek arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng sale. Oh, padahal kayak ngene kok peteng lho. Ning gare mumbul yo ngono. Wong sing ngendang karo sing ngedrang kuwi dasare do meterman. Kok meter Meterman. sentimen. Wah, kurang dawa, meterman pokoke. Meter. Yen memajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbak. Oh, ya. abang karo janor kuning. Kasih Makane nek latihan iki makat to, Pak. Piye? Jadi nek pertama izin hurung nek sing Ora usah kesusu, Mbak. Arep ngapa? Arep ngapa? Ora ngapa-ngapa ya. Dene gegerku ki gatel gek kukur-kukur. Mbak Elisa. Ayo El. Apa, Mbak? Apa? Kok diwok Kok dadi kok muni matuk ki apa? jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki Apa? wis tau kewirangan lho, Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning ngene wonge wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki grindingen ora kena tak. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatur ki tanganku tak leh ngono ki kleru. Loh, sing dijak salaman.
ya ndadai sasane. Pacitan serwi jana. Enak lho, Pak. Kene ra jogeti malah apike pal. Ayo. Kayak bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye to ngopo kok diwangsuli iki Lah ngopo? entek wangi kok kene Mbah Waloyo lah nganti kaya duduh aku. Duduk ki apa, Pak? Duduh ki mudak jangan. Duduh ki matun anu Duduh ki- anu suket ki lho duduh jenenge kene matun. Paling Mas Gading ngertine duduh iki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup, Eh? ngeyup. Ngiyop-ngiyop. Bajare panas. Wah, itu cukup didamoni nek kuwi. Udan. Ngayahe Pak. Ayo parian niki. Iya, parian. Wayahe parian. Anteng apa Bu Prastini? Teko nggone sinten, Mas? Mbak Ating. Ya. Wah, pariane jiro lupa di mana itu halu sama. Sampai senengan aku sih ndak Soalnya ketean. ndak kentean kata-kata. Iya. Ana coro. Wah, gilani lho. Ana coro. Mencok ning pari. Heeh. Ngejok ning pari. Ning pari iki piye? Mugi warga masyarakat lan ikatan keluarga Pilang Rejo. Salah kowe. Salah. Ngomong coro. Toro o. Pilang Lah, ya, Rejo. Jo. Rejo nek Ayo, aku kan wong Ayo. apa? Ayo. Kudu coro. Salah iku. Salah. Salah. Baleni, baleni. Sing Rejo. penting oh. Ganti corone karo- ganti. Oh karo O salah T. Betul. Ya. Salah ngapa mboten Pak Bu? Oh. Nah, Iya. musuh masyarakat kowe. Ayo teh. Ayo. Corone ganti teh. Mbah Waluyo. Mbah Waluyo meneh. Oh, Mbah Waluyo. Mbah Waluyo. Ayo. Mbah Waluyo. Ah. Bagus rupane. Pandiane kok ngayal. Pede temen. Men. Mugi sedaya warga masyarakat lan uga ikatan keluarga Pilang Rejo lancar rezekine. Amin. Iki Amin, oh, Pak. iki ora pariane maca koran bocah ki. Anu, oke, Lho, Pak. Nih ya aku ya, Pak. Yo jasirnya. Mbak Ating ki wis rong dina tak omongin nek kene belang kene karo kene saiki wis ora ae. Wis ora ae saiki. Apa? Nek ana segitigane kene iki. Endi? Kuwi ana segitigane. Awas. Ono, iso ono sithik. Lho. Oh, lho jenenge ya make up. Oh, make up iki cendeke kudu ana segitiga karo ana garise ngono lho. Sesuk Mas. mbok ya iki njaluk Pak Lurah kok tuku aja Viva Bagor ya diunggahke apa ngono. Wis gentenan, ayo. Jajare Mbak Agnes. Ayo Agnes. Silak lali. Selak lari gek sing mburi ki kesempatane akeh gek do ngarang. Sing kene ngumumat. Weruh ulah Weruh ula. kok marake guyu. Alah. Ula apa kuwi? Ulah. Ula kok marake guyu. Ulah apa nih? Nek pas ngene iki lho, Mbak. Iya. Nek pas kan? Ulane dagelan. Ula kok ngadeg ki ula. Nah. Kobra. Oh iya. Kayak gur jenggelek ora ngadeg. Nek ngadeg ra iso ya, Mbak. Mugi IKPR sedaya perangkat lan warga Pilang Rejo. Neno neno neno. Heeh. Neno neno neno. Ben lengkap. Ya, kelengkapan kok liyane ra duwe kata-kata.
Lah ya aja kan disebut dintekke. kabeh, baleni ya. Mesake sing- Mugi IKPR sedaya aliran Apik malahan. perangkat lan warga Pilang Rejo mugi rukun selalu. Amin. Mau iki lemu. Lah ya, Heeh, bener kuwi lemu palean iki aja ming perang rejo. piye kok? Pokoke sak bangsa, sak negara ngono dadi. Kabeh katut ya. Ayo. Ayo Mbak Oriza. Ayo Mbak Risa. Risa. Jajari. Sing rada cekak men ora kalah karo katrok. Ayo. Ya tak cekak ya, Mbah. Ngelikar neng kloso Weh, ngelekar neng kloso. karo kancaku. Weh. Sopo? Kancaku. Oh. Mugi warga Pilang Rejo manggih rahayu. Cekak to, Mbah? Sip. Cekak. Sip. Cekak omongnya aos. Yo, Ayo Ika. jajari Mbak. Pariane. Sempurna. Pariane. Mbak Wahyu mikir ayo wis dinggo Riza. Sapa iki? Ya yo. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Pak Lurah. Ajeng jagung napa pripun? Calon manten. Saniki mawon. Jagung yo ndelok lawe menek ndrek ya juset 50, Pak. Tuku klapa neng Kulon Progo. Tuh he. Atuh neng kene larang kok. Mugi sedaya pamiarsa tansah manggya raharja. Amin. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Ayo. Iwak teri Mbak terima ya sing gede sithik. nggo lawuh sego. Mangan ae. Mugi sedaya warga ingkang nonton wayang ing Pilang Rejo ing dalu puniki Padha tunggalane. Agnes Ruanting. tansah bagya mulya. Amin. Malah kaya dramaca rapal. Lah ya, Pak. Mbak Ayo, Neti. jejere. Mbak Neti. Bu Neti. Adang sego Adang sego. neng pinggir sumur kagem warga Pilang Rejo mugi tansah makmur. Amin. Amin. Ayo Mbak Wahyu. Ya, Pak. Ayo. Mengke lurahe Bu Prastiwi. Nggih. Ana buta Heeh. Napa? ilang sirahe. Waduh. Lah kepiye? Lah iki gembung. Kok iso ditadi nek buta? Gede. Kembung. Kembung tanpa sirah. Ana buta ilang sirahe kagem sedaya warga Pilang Rejo mugi kinabul Heeh. Kok mugi kinabul panjangkane. Amin. Yo, terakhir. Ayo Mami. Wah, jan le putih he. Sapa? Seko kene ketok putih. Sok kene ketok putih banget. Kebaya ireng. Kaya telek cecak. Ora apa-apa nek nuwun. Ya, sami-sami nggih. Berarti kowe cecake lah aku teleke. Ora masalah aku cecake kok. Ning Beringharjo. Heeh. Ngopo? Ngopo-ngopo ya band musike. Atos e. Aku ya atas. Heeh, ora apa-apa. Yo,
Sidone ning Bringharjo. Tuku tahu. Olah golek tahu ning Bringharjo. Pak Lurah Sunarya. Hah? Proposal. Brodol apa piye? Salah sampo. Pak Naryo di sawerane. Kae. Oh lah iya tunggal dene. Les sukses. Iki arep parian nggo sapa iki awak dhewe? Sapa? Sukses. Arep parian nggo Pak Naryo. Tesih mboten Pak Naryo. Engko tuas kene parian ora nang ya silakan. Kowe pari ana mbok menawa isih ana koret-koret. Ayo Min. Ayo. Oh DPR Pak Arif yo ono. Pak sinten? Pak Arif Setiadi. Pak Arif. Nggih. Aku angel Arif ki apa? Nggih sarene. Pak Arif. Oh, Arif ki F to, Pak? Ya Arif. I mburine I ngono wae. Oh ya. Tak warai yo, ning kok diparo yo. Dadi wong urip ngono lho. Tuku Arif. Nah, ngono yo kena. Cacahe 5. Terus Kagem Pak Arif. Mugi panjang yuswa. Amin. Meneh ora metu apa ora? Tolong. Metu. Ketoke metu ketoke. Metu. Metu ning alon-alon ketoke. Nggih. Anuan Pak Arif. Sik, aku nyoh iso. Ya kene gua. Aku yo parian. Tiga sapa? Sing kira-kira metu sapa? Golek ana sapa Pak? Siro lupat mana pun. Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono. Apa enak itu? Apa ya iki ya kira. Sapa ayo? Nang si ana kok nyunggi asbes. Mugi Pak Mulyono pinaringan sukses. Amin. Endi? Rasa. Aku tak dadi jaksa. Lah ngapa? Nuntut. Nggih, iki nek ora tak duni repot paling kok. Aku yo duwe nek meng parian. Turun. Arep proposal aku yo. Ayo Mas Kevin jajal ayo. Coba. Apa ayo? Buku awu Awu. neng boyo lali. Ning boyo lali. Terus? Bu penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali loh, Bu. Oke. Ayo Penewu. Alah, langsung. Pak, rada-rada Open back. Alhamdulillah rabbil alamin. Urat nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Nah. Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipoto 50 ya. Iya ora apa-apa, Bang. Nggih matur sembah nuwun. Nggih, Bu Newu. Jan cantik sekali kok tenan. Lah iki jane akeh lho, Sa. Nang kene ana tulisane jane warna-warna Oh, iki iki Pak iso diucapke Lurah. kabeh kok. Heeh, jane dienggo parian iki lumayan lho. Lah iya, Pak Iki Ridwan Pak- Zamroni, Heeh. Pak Isu Pawarto, Pak Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugimin, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi Panjang Yuswa. Bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon motokopi gek dindumke wae. Oh, Lah banget. sene mbak menawa arep parian yuk. Oh. Kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Nggih. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan panas lengaling cepe guna Tekek lorek. Oh, tekek lorek. Aku tekek lorek.
Tekan loro ada ireng. Tekeke ra mangkat. Ora Oh, pas lho padahal iki ya pas kolorek. Oh. Nah, aja nyindir tatin kowe iki. Lah Kok kok nyindir tatin? Tatin iki rapet kene ngene ngerti. Tatone tekek pripun? marep medun. Ono tatone tekek. Ono tato tekek ono. Tato tekek marep meneh anggere seminggu ratus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep mbah? Mbok tekek kok ora betah. ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dine mbakku. Piye nek mbakku iki? Ora. Melayu-melayu mergo nguber walang lompat betrek kok kencemplung jugangan. Aku tahu duwe bojo ayu bola-bali ilang. Lah piye? Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lah aku dhewe. Nyayata saka Wanasari warga Pilarejo sugih rejeki. Amin. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sampe kala. Nuwun sewu rak bapak lurah lengarake rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah Pilarejo desane Gemaripan. Nuwun sewu katur bubanewu piyayine sumeh ora kena nesu-nesu. Semua program itu agar maju supaya kampane wong sansaya rahayu. Nuwun sewu Bapak anggota dewan letani esuk ora kena tangi awan. Gendang siram sarapan budal gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Nah iki ikatan IKPR tak dongake hartane maher-maher. Nadyan sugih ning ora kena pamer. Karo dulur digedheke le solider. Nuwun sewu ibu ngagem jilbab putih kae ngono jare dulur jemper lambang suci. Nek ahoron yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggon desa wanglah katon alam. Nek saiki dulur pancen jaman hebat nek kok isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono geger diancam gegene ramakan. Mula dulur kabeh ayo eling mring pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh mung gaduhan. Bondo donya yakin dulur iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir. Semene wae anggonku parian nek oke mengko mondrak kentekan. Saya wengi iki anggone wayangan supaya lakone iso kecekel kena kanggo tuntunan.
Pinter ya kok ini. Pinter tenan ya. Bisa ketemu solider barang ya. Wes, agaknya kalau pinter kita delik kene aku. Lah pripun? Oh, delik. Nadyan. Nadyan wadon banyu
nyawer-nyawer iki mau. Ya wonten samperan saking Pak Sugeng ya. Oh, Pak Agung nggih matur sembah nuwun pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nun Blegor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blegor. Wah, C. blek iki mlebu. Gor iki turu anggere mlebu kek turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Ada Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih antar meleh niki mlebet 2 lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Dek niki saking Bapak sinten niki, Pak? Oh, kene tak bocor dulu sih. Monggo dikot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Untuk Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, badhe Sangat bawa tahu. sruneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak iki? Nah, niku Ora iso maca durung aku nom. Genah Iya, Jaja. buat ngene kok. Dani kok. Nyah, iso ora? sing endi? Ki ngisor ini ngisor. yuk. Sukarman. Nggih. Oh. Suralaya. Usah Suralaya. Pak Haji Sukar. Kita, Pak. Suraloyo. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya, no, bener lagi bener berarti gua aku iki. Ya. Spesial dulu yang paling Iya, dhisik ini dhewe buat- lali janjine. Ya kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene. Anggo peranan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah Penghargaan, baik ya. sing Mau- disayang masyarakat Mau oleh piala. piolo. Piala karo Oleh amplop ya. piolo. Mbak, anu mriki Pak, ngonten tengah Pak nggih, mboten jero kok Pak nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. Pangandikan rumiyin Pak Sunaryo. Kula wae pun pangandikan kathah. Wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Mandhapel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Lho wau Mas Gading saking Bungkalma wau lali kita wong diwa. Bu sinten? Pripun? Saking Bungkalma. Bung Kalma. Niki tesih Wah, niki. Niki kula baca riyen, Pak. Nggih, dipun niki. waos Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama Bum Kalma, Batur Agung Kapanewon Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen Ngawen. atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Ya. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu lali janjine. Oh, iya. Ya, Niki. iki mau saya diceritake karo Pak Oke. Lurah luar biasa. Asetnya udah berapa Pak? 15 miliar. 15 miliar. 15 Luar miliar. biasa. Ya, ini luar biasa. Ini kita seantar Koperasinya. pesane meleh niki, Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyaur utang Kak. Ora apa-apa, utangi ra apa-apa no paribasan ya kota gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ya, ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaur. Karung. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten nggih. Wargrosnu. Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Ngawene pundi wau Pak? Pojok Pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu Kulaan. Ya tinggo kulaan kulaan sembako. Ya, silahkan dilarisi buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun mandap Dan lho kok Pak. mundur terus lho Pak? Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Ben Pak, aja Kula mundur. rasa nyanyi lho niku. Pak Lurah ki ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah kiperé sapa kiperé? Balan.
Lo mundur meneh. Sidene tambahin mboten Arek iki. nyeleke Orang. nyawer wae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Ah, joget saged ta, Pak? Iso. Ah, joget Ah, mawon, nggih. nah. Joget, Pak. Aku arep endo wae lho. Weh lha Pak Lurah ki pengen arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten napa-napa gitu. Nek lurah iki perintah lho Wah. nyanyi. Wah, niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Nek kula perintah, Lah. jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Lah, Kowe iki termasuk lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik gitu. Ayo Wah, kesusu. rada awel iki rada awel. iki kan Iya, toh, Mbak? iki Pak Lurah, ya iki Pak Dukuh, iki budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu Lah, gelem. iya. Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Iya. Saiki iki RT sudah dipanggil RT. Napa? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saya ono tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, bupati tingkat 2, penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Nah, toh, Iya. terus dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane Oh. anggane sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu-unglune Pak RT sing maju kok. Nah, iya. Saiki jenenge ganti to. Apa mau yo wis diitung ya ngomong. Wes. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Langsung ya. Nggih, langsung dangdut ke.
Poin. Iki wis kebagian. Poin. Urut iki pun kabeh. Poin nih. Ini Wes. sudah kabeh. Wis dadi Wes sembuyane. kabeh ya. Pokoke maju karo nekem. Wah, pemasukan ini lumayan. Hei, oke Bang. Udah dinggo kas. Lanjut wes. Kelas seneng banget kae to. Dan yang rampung Pak. Kurang sejilit, kurang sak bait ya. Cek joget meneh cek lumayan ya. Ayo Lisa. Ya. Jancane kowe Matur sembah nuwun, Pak Lurah. Pak Naryo. Wah, ya ampun. Wah, lah yo poin kuwi. Poin sembah nuwun tukang Iki mlebu ngendi Mas Gading? Mlebu sakku. Kowe iki sing cah cilik iki urung butuh duit ya. Butuh wae. Iki oleh cah cilik ora butuh duit lah es ya tuku kok. Wah, kuwi. Oh iya, tuku ya. Matur nuwun matur iki sampun pepale. Pokoke tembok tembok neh rasa kapok terus engko meneh kapok. Oh ya engko meneh ya. Ya iki disinggahke kene sik. Nanti kene gak kene ya. Iki wis doleh toh. Kok dibagi-bagi meneh ya. Nah, di daerah kono nggo tuku wedhus ya sesuk gadruke mubeng. Kudune dibagi karo sing nabuh kuwi. Iya, heeh kok. Wes. Kok sing ngene Mas Gading kuwi temumpuk nang kono mau ya, heeh Mas. Beres. Iya, siap. Ya, Sindian-sindiannya dulu ya Mbak, ada pamundutan tadi dari Pak Putra Dikari. Iya. Dewa. Oh, apa itu? Tak enteni. Tak anteni. Spesial tak anteni adalah Mbak Agnes. Dan Mbak Ayu Purwa. Ya, monggo. Ya, dua langsung dua. Mbak Agnes jangan ngantuk biar bisa joget. Sepote. Spotnya? Nggih, Teni, derek. monggo. Monggo. Ayo. Selamat malam Mbak Ayu. Yes, Sugeng Dalu, Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, Selamat Pak Dalan. Sugeng dalu nggih. Nggih. Menika minangkani pamundutan saking Pak Putra Dikari. Nggih, siap. Wonten tak anteni. Nggih. Nah, menika mau kalian Mbak Agnes tapi Mbak Agnes mungkin ninggal katresnan. Ngoten. Jadine sak menika panjenengan kalian Mbak Elisa. Loh Mbak Tatin barang Lah, tugasnya situ tuh ngapain? aslinya Elisa Tatin. Tapi kan ini buat bersama, jadi kita collaboration. Ya, kerja sama dong. Maksudnya saya kan duduk dulu gentenan lho, sa. Kowe engko bar iki ngeko aku Eh. lho sapa? Aku sih sewengi lho. Aku bar iki wis ta. Wis. Aku sewengi lho, piye? Lah ya piye akone Pak Lurah ngono. Oh. Ya ora apa-apa. Ini gantian bertiga. Bertiga. Bertiga Ya. no. Kiraku kowe tan citra. Kok nyet. Kok sik lali. Oh Dari lali. karo Mbak Betul. Agnes kaya. Lah iya. Dong iki Mbak Agnes ayo kon nyanyi ping pindho ya ora apa-apa kene Mbak Agnes. Karo Mbak Agnes. Masa dikon kok wegah iki piye Tak aku ya kayak wegah iki lho, kene kayak lah. iki. Aku nang kene bae gentenan aku ya wis berarti Mbak Agnes situ karo sini. karo Mbak Elisa. Wih lah. Kancamu koyo kon Jan, bodoh kok kok ngomong banget to kuwi. Jan. Bar itu saweran oke terus lerene. Oh lho. Heeh. Mergo suwetaan teni
untuk Pak sembahipun. Putra Dikari Gina Baladewa sampun Sampun. katuraken. Loh, Mbah Walu yo? Hah? Mbah Walu yo? Mbah Walu Mula. boh lho. Bawa Pak lagi kok ilang. Aku iki men aja ganggu, aku kan semingkir. Kok nek diperlokke metu meneh. Lah nek ora lah ngopo ta dugur kan ning kene. Nggih, matur nuwun sampun pun sendikane saya pamundutan Setunggal tapi bapak setunggal dipun pinangani nggih, Mbak. isih kurang Sing papat. kirang napa meleh Mas Niki Gading? kesehatan langgam ngimpi, Nggih. enten gubuk asmara, Nggih. terus enten prahmen ketoprak suminten edan niki. Waduh, Enten gugur gunung, waduh, enten kembang rawe, waduh, ninggal katresnan, waduh. waduh. Nggih niki mau. Kita sehat pelok kathah. bareng nggih, Mas. Nggih. Sekalian gugur gunung mawon nggih. Oh nggih. nggih, Gugur sekalian. gunung sak menika nggih mengke liyane. Lelagon gugur gunung kuwi mangko karsa supaya warga tansah guyub rukun, semangat manunggal, pokoke kabeh ngayahi karyaning praja. Nggih. Satemah Pilangrejo sansaya mermbaka kancar-kancar maju. Amin. Amin. Nggih, monggo. Monggo, Gugur Kanca. gunung. Ayo yo gugur gunung, aja meneng omah wae. Ayo Kang, Arep wedoke yo makan, siap Kang. iso wae to. Yo. Ayo. Nggih, sampun menika sampun. gugur gunung Mas Gading. Gugur gunung namun dipinangani. Nggih. Mbah Walu yo. Selanjutnya Dalam Niki wau enten sing ajeng bawa ngoten. Oh. Napa sriuning napa-napa Nggih. saking Jakarta. sapa sing itu? rumangsa arep bawa Nggih sriune? wau. Nek ora rumangsa ya wis. Oh ya oh. Ya meng Sinten? ketoke. Sapa sing rumangsa arep bawa sriune maju. Oh, Pak Belas, Pak Malan ya monggo. Maju Pak Malan maju. Yo, selak esuk. Kes kok kono oleh bawa men cepet. Maju. kok sia-sia. Ora. Nggih, monggo Pak Malan. Pak, nggih. Iki pengusaha nang Jakarta. Pengusaha bis apa? Nah, nggih. Bis. Nggih, Nggih, derek sedang dalu, tepang Pak. kula Pak Malan mboten angsing lagi. Mbak Tatin Mbak Elisa wingi ketemu ning kene Pak Eko Bekasi. Nggih. Nggih. Saniki ketemu ning kene meneh. Berarti Nggih. bolak balik ke Penuk.
anu kepethuk nggih. Petruk, gur kepethuk terus. Iya. Nggih. Nderek mangayu bagya dumateng Bapak Lurah Pilangrejo. Nggih. Bapak Sunaryo, Ibu Penewu, dan Koramil dan Ramil Babinsa. Nggih, Babin Kamtipmas juga. Iya, heeh. Nggih sederek-sederek IKPR saking Jabodetabek. Oke. Enten Mas Ketua, Mas Moryono dan Pak Agung Setianegara, Mas Karman, saya Sonarlaya tadi, dan semuanya, dan kemudian juga salam buat Pak Aji John yang tidak sempat datang karena habis hajatan. Oh ngaten. Ini kau sesepuh IKPR juga. Nggih. Pak Manwan ngersake bawa menapa? Nggih, kersane wau si Sri Wuning. Oh ngaten. Monggo konco. Mboten Mbak Sri lho, tapi Sri Wis Wuning. mboten sangungkit niku. Monggo. Dicepetke. Nanging ngapa nek Sri Mbak Sri? Wuning. Monggo, Pak. Sinebut lawahan putri. Suarane Sae santenipun Pak. empuk Pak iki lengekom 3 tahun. Monggo. Srioning mustika tuban. Pak Agung ini waten. Luar biasa Pak Agung. Niku ming marai ngono ki carane ngulungke. Nggih. Ora kok dineke sampean. Niku marai ngene iki lho nek ngulung kira ngene Waluya apa Tatin carane ngene iki. Lho, Putra Kanjeng Suralawe doprang pocone wis dideloki wae ora tega aku. Kula namung ndelok panjenengan le nembang lho Pak, mboten ndelok mboten niku. niku ming marai jenengan lebokke ngriku gek sing jero katut. Dadi aja ming kowe tok. Iya. Ki apa mau lali? Bebelo. Bebelo wirat moyo. Niku dulur kabeh. Oh nggih. Nggih. Dulur kabeh. Nggih. Dulur mriki. Tan wurung Sri Wuning gugur dadi kusumaning Matur sedane wae. bangsa Lah kok mentah kok loro. Meng jawil wae entuk Lah aku ki turunan kondektor kok. Aku arep jawil ora gaduk. Kondektor ki agar nyawil penumpang nu dulungi dhuwit. Ya bayar kok ya. Sri Wuning mustika tuban lapo tresno san Boyopati. Ayo joget Pak Marlan. Marang Raden Wiratoyo kamus prasetyo nandang berhenti. Asik lho. Seruning datang karahito negangan sineta kandangi pribadi.
matur sembah nuwun. Wontenan wiyogane warga Laras. Warga Laras. Mantep, heeh. Nggih, monggo. Matur nuwun, Matur nuwun, nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak Tati. Sami-sami Bapak. Nggih, Mbak Elisa, matur nuwun. Mike balekke. Nggih. Iki balik iki. Nggih. Matur nuwun Pak Marlan nggih, Pak Biyayine suarane ya landrung, napase landrung. Apa nek sing landung? Suarane landrung nggih. Menika pamindakane pamdutan sampun mapinten-pinten Nggih. lalagon bedange lajeng Nggih. menapa dos pundi pripun. Niki Kembang Rawe mawon nggih. monggo, nggih. Oh, Kembang Rawe sinten Mas Sinten? Gading? Ini Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa niki Oh, nggih. saking Mbak Pak Elisa. Natijo. Nggih, monggo Mbak Elisa, pelaturi jemeneng. Kembang Rawe. Nggih dikacane Kancane Mbak Anting. Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Yo teh. Yo teng yo. Mbak Riza, Mbak Ika, Mbak Ayo. Letian, Mbak Ayo, Mbak. Wahyu juga. Wah ayo to Mbak. Weh. Ayo Mbak Anting. Dalange ra dipercaya. Nggih. Karo Mbak Anting wis tobat. Dasare dipenetke Anting kudu dhewe kok ngencar sponsor. Oh. Nggih, sudah berdiri di sini. Iya, Ya, sudah berdiri. Bersama saya. Ini Kita bersama siapa lagi nih, Mbak? Nyapo. Nyapo? Kemeruh. Kita nek makanane roti lah bahasa Indonesia langsung. Monggo. Lagune Kembang Rawe. Iya. Nggih, Kembang Rawe. Ya, Kembang Rawe. Ayo. Diketruk kiri. Tak naik sing ora ana oyote. Ayo. Yuk, monggo. Ayo.
nuwun. Nggih, sampun pun sendikane. Nggih, nggih. Kembang rawe. Terus beti? Nggih, waktune wis ngoyak iki. Lah nggih. Sak lagu Mulane rada ceket-ceket. Nggih. Nggih, iki Mbak Agnes kali Mbak Orisa ninggal katresnan. Katresnan. Nggih, ninggal Mbak katresnan. Aluyo tadi ada Odo. ada kanu lho mau sing lintang asmara mau wau nggih sampun maringi to. ya. Oh, nggih. Itu wau nggih. Ya apa lintang asmara sik wae Oh, kek. nggih, mboten napa-napa. Iku nek goro-goro. Mbak Agnes yo urung tampil. Wah, Mbak Agnes Bariki. terus tampil. Maksudnya bariki apa mengko apa Bariki mawon Iya, mboten iya. napa-napa. Lintang asmara kali sinten karo Mbak Elisa mau ya. Mbak Elisa? Maksudnya wong telu Mbah Waluyo di. Beres. Oh, beres. Gur lintang asmara lho Mbakku ki lintang gubuk panceng nek ra iso. Beres. Saking Pak Somet kelingan Pak Catur. Nggih. Iya Pak Catur. Pak Cature Pak Lurah Patrik anu Patruk. Patok. Waduh. Patruk iki wong papat padha le kepetruk dadine Patruk. Lintang asmara. Monggo. Aku iki rada watuk. Engko disambungi karo nang. Rasa kangen kang liputi Bulan dadi saksi bayangane datan belenjani janji Senadyan karo bayu
Oh, Sampun matur sembah Apik nuwun. tak suarane bapak mau. matur nuwun sampun pun sendikani pun mugi Nggih. kita katampi kinarya panglipur sampai saya. Nggih, amin. Matur nuwun. Ini kita saya sakit setunggal melih Oh, niki nggih. terakhir. Sinten Mbak sih? Nes, Niki Mbak ninggal Lisa. katresnan Oh, Mbak ninggal Nes, katresnan, Mbak Mbak Nes. Lisa. Kalian Bu Mbak. Prastiwi. Bukan Bu Pras. Iya. Oke, siap. Spesial no. Spesial. Iya, Dan monggo. fansnya banyak ini Bu Bagus. Prastiwi dari IKPR. Siapa? Oh, monggo yuk cekat-cekat. Cokot-cokot apa? Cokot-cokot. Ayo selamat malam trio kurcaci. Selamat Iso cilik kabeh. Barisan karo tengah meter kabeh. Ya iki penyuwunan lagu ninggal katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Nggih, monggo dipun pinangkani bertiga. Langsung bertiga. Iya, Oh, Mbak langsung Risa mawon. pakai mic saya aja. Aneh di. Aneh di. Saya duduk. Duduk lah kok kepenak wong bintang Iya, tamu. nanti tak warai di sini. Oh, Joget iya. juga. Ya. Mbak Elisa duduk ini lagu terakhir loh Mbak Elisa. Ayo lagu terakhir. Yo monggo dados. Atau mau Mbak Ika ditambahin Mbak Ika Wah, nggih juga? derek tambahi bae kang mboten napa-napa.
mampu hayo matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Limbo, Jos. Mbak Jange. Nggih. Saya sampun dipun pinangkan. Nggih, niki Monggo salajengipun dos pundi? Nggih niki dereng lakone tesih dawa ya niki Mbah Waluyo. Nggih. Matur sembah nuwun, monggo kalajengaken lampanipun supados ing samangke menika saged tutup, saged nggih. Kula namung nderek matur wonten sampun warga ing Pirangrejo, mugi-mugi tansah pinaringan kalih sambi kala sepingi beda, tansah subuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Amin. Pokokipun numpak pesawat medune Banten menawi lepat kula nyuwun pangapunten.